Bismillahirrahmanirrahim. Niki tasih bab fadlu zikri, keutamaanipun zikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kula waos sekedhik kula baleni sing wingi tengene pundi, tengene Pipes nggih. Bilih ana kiai niku saged omong-omongan kalih setan sing teng lebete manah. Jadi ciri khas kiai iku kudune iso omong-omongan karo setane dhewe utawa nepsune dhewe. Kathah cerita-cerita sing ngendikaaken kados ceritane Mbah Mutamakin, ceritane kiai-kiai kathah sing pengen mekek hawa nepsune niku dilampahi kelawan ora mangan pirang-pirang dina, ora mangan perkara sing disenengi, ora mangan perkara sing disenengi. Umpame jenengan niku pengen mangan sate, sego dan macam-macam iki dipekek. Krana piyambake poso, akhire nafsu sing pengen mangan sate niki medal rupa asu. Nggih, kathah nggih. Ya, nggih niku. Akhire asu niki medal dan akhirnya kita bisa mengendalikan hawa nafsune awake dhewe. Lagi ana kiai iku omong-omongan karo setane dhewe. Aku biyen mlebu nang nggonmu lemu, saiki aku dadi guru. Kiyene kandha kok kaya ngono kenapa? Mergo aku mok bakar karo zikirmu nang gone Gusti Allah. Jadi sebab zikir iki iso ngobong setan, iso nyilikno setan. Iku nek zikire bener karena Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana cerita, kula wingi dicapaki bojoku ngene. Bah, biyen kae wong kae kok sering nenggone gandu rotipan, saiki kok suwi ora, Mbah. Aku tak tapake ngono ya, tak tapake ngono. Yes kaya ngono iku, mbok urip wis kaya ngono. Jadi wong mestine wong saya gelem ngaji, saya gelem zikir, saya gelem wirid, kudune saya suwe, saya semangat oleh ngaji. Mestine ngono. Mestine mergo setan iki kebakar karo zikir. Iku nek zikire krana Allah Subhanahu wa taala. Jadi kok ana wong terus wis biasa zikir, wis biasa apa ana jamaah zikir, kok terus metu, iki berarti setane ora kebakar tapi malah gede. Ya, lah setan iku bentuke macam-macam. Saiki iku setan iku bentuke ana sing model golek duit, ana sing model bakul mie ngono ya ana. Ya kudune nek ndekne panci iku mergawene krana zikir ngono Gusti Allah. Nek panci mergawene krana zikir karo Gusti Allah. Nek panci bakul mine krana zikir karo Gusti Allah, mestine ndekne saya semangat nglakoni keapian, ora malah golek kesempatan piye carane ogak roti bah. Ngono andok kowe. Yo. Oh no, masalahnya setan ini ketika masuk di dalam tubuh, dia itu rupanya gede. Dia akan terbakar oleh zikir dengan Allah. Tambah cilik, tambah cilik. Nek setan iku cilik, berarti awak dhewe iso mengendalikan hawa nafsu. Raketang dekne tambah mergawene ya mesine tambah semangate oleh golek keapian zikir nang Gusti Allah. Jadi ana cerita maneh biyen semangat dah saiki ora gak ana ngono nek bener-bener oleh zikir krana Gusti Allah. Mergo zikir krana Allah iku iso mbakar setan sing setan asale gedhi dadi
cilik. Paham nggih? Mulane jenengan mergawe niati mergawe ku niati nuprih rahmate Allah. Berarti mergawemu sedina ngene iki dadekno zikir. Nek iki zikir berarti iso mekek hawa nafsu. Makane Kiai Sarang niku nek pesen karo murid-murid, "Cung nek mulai ya wis mulai. Kowe ngiyai ya oleh, ngaji ya oleh, tapi mergawe." Mergawe supaya apa? Supaya awakmu iku iso mekek hawa nafsu. Kowe ora tomak, ora ngarep-ngarep santrimu, ora ngarep-ngarep wong sing mau ulang. Jadi pamane ana kiai kok gak gelem mergawe pamane, mesti arep-arep. Arep-arep santrine sing sugih, iya ta gak? Supaya iki gak arep-arep, supaya setan iki ora gedhe, awak dhewe iku mergawe. Ya, mergawene supaya ora tomak. Ya, tomak iku arep-arep apa jenenge rezekine wong liya. Paham nggih? Wis kaya ngono. Jadi ora ana cerita maneh, nek panji zikirmu bener, rotibmu bener, ngajimu bener, ora ana ceritane wong saya suwe, saya aras-aras. Saya aras-arasin mesti saya suwe zikire, saya semangat oleh amal soleh nembeni Gusti Allah. Iku ngono ya. Tapi saiki la ora ya, kok kawan ya. Ana udan sithik alasan, ana anyep sithik ales. Apa ngidul anu anyep bae ono wae. Iki berarti setane tambah gede. Ono dake. At-tasbihu tasbih wa nahwulan sebenarnya tasbih minal fakiri saking wong fakir iku afdalu iku luwih utama minal ghani saking wong sugih li anal matlub kono kang den tumuprih minal fakir sangka fakir iku al-adkaru boro zikir wa nahwa likillati malihi karena sidike bandane fakir wa shadaqatu tawi sedekah minal ghina saking wong sugih iku afdalu luwih utama min nahwil adkar saking sepadane pira-pira zikir likasrati malihi krana akeh bondone ghina akeh bondone wong sugih. Lah saiki ngene Allah Subhanahu wa taala nurono Islam tenggene donya niki iku ora kanggo wong sugih tok, ora kanggo wong gedhe tok, ora kanggo cah cilik tok. Semua ya kabeh kanggo makhluke Gusti Allah sesuai kekuatannya masing-masing. Makane tengene mriki diperhentikanno maca tasbih utawa ngajine wong sing fakir, zikire wong sing fakir iku luwih utama timbang sedekah. Mergo sing dianjurno kanggo wong fakir iku gak sedekah bondo, ning sedekah donga. Ya, dadi dhewe padha-padha zikire ning bentuke dhewe. Sedekahe wong fakir, sedekahe wong sing bakul cinca ora payu-payu, ora usah es cinca den apa ndongakno wong liya. Mergo at-tasbih wa nahwuhu minal fakir afdhal. Mergo dongane wong fakir iku luwih utama timbang sedekah bondo. Iki ya termasuk zikir dengan Gusti Allah. You know? Wah, lah nek zikire wong sugih iku maknane kudu apa? Kudu sedekah. Jadi wong sugih kaya Wawan iki upamane Wawan duwe mie pirang-pirang, duwe mie jebet apa iku? Apa piye apa? Jebiut apa ya? Nek Wawan ngene iki model-model wong sing duwe mie luwih utama weweh mie timbang ndongakno. Pamane ana tanggane lesu malah mau dongane ya Allah muga-muga tanggaku wareg malah kleru ngono kuwi paham ya. Kudune langsung gorengno mie wehno iki luwih utama. Semono ku wong fakir
wis ora ndek dhuwit mikir pengen sedekah, ora usah kesuwen mundhak apa jadi kedawan angen kowe ngerasa fakir berarti maknane ndang cepet-cepet donga zikir tasbih ngaji mergo iki luwih utama kanggone wong fakir. Lah wis fakir kok ora malah gelem ngaji ku piye senengane kok ngurusi jangkrik senengane gak tok aku ngene yo wis ngerasa fakir kok malah ado ngaji padha karo wong duwe motor elek yo tapi wedi mara bengkel yo ngene ku agung wis regathok iku. Ilamu yarhamukumullah anna dzikra adaban wa anna hudurul qalbi ma'al lisan halu dzikri huwa ahammuha wa akadduha fa alaikum bihi fa inna dzakira la yakadu yasilu ila syai'in min fawaid dzikri wa samaratihi al maqsudati illa bil hudur. Kowe kudu eling kudu roh bahwa zikir iku duwe supaya zikir iku manfaat kanggo wong sing maca. Iki zikir iku perlu duwe adab-adab tertentu. Adab zikir sing paling apik iku apa? Wa anna hudurul qalbi ma'al lisan hal zikri wa ahammuha. Jadi wong zikir nang Gusti Allah iku sing paling duwe adab iku apa? Cangkeme ngucap, atine yo ele. Jadi cangkeme maca nawaitul wudu'a. Cangkeme ngucap niat ingsun iku atine yo mantep karo Gusti Allah. Hadir maknane iku bareng. Lah iki afdole. Jadi kalau lamun umpamanya jenengan maca la ilaha illallah tapi atine ora iki berarti sampean dikire orang duwe adab. Nek orang duwe adab berarti wowe tidak sesuai yang kita harapkan. Angel iku lagi dikir. Iku adab-adabe dikir. Mula adab dikir sing paling apik nalika lisan kondo atine kudu mantep karo sing kuwasa. Paham nggih? Kaya ngaji ini kok ngaji. Kaya ngaji ini adabe piye? Ngaji iki zikir. Dan ngaji itu harus memiliki adab-adab tertentu supaya sing dijekno iku ya mahamno karo sing ngaji, ya mahamno karo sing ngrungok. Nek iki gak mau adab, mana wis nyalai pakem. Kalau pun sering kondo cerita macem-macem, bolak-balik. Salah siji awak dhewe ku supaya ngajine dhewe ku manfaat kanggo wong liya. Supaya nasihate dhewe ku manfaat kanggo wong liya. Iku ana cara-cara tertentu sing kudu dilakoni. Ya iku ngene. Nalika sampean kepengen paring nasihat karo wong, niat pertamane sing kudu eling-eling. Niat pertamane sampean ku nasihati awake dhewe. Dadi momongke kepengen ngandani wawan mergawe aja untung tapi mbok aja lali ngaji. Umpamane ngono contoh ya. Iku kowe ngomong ngono iku niat pertama kali kanggo nasihati awake dhewe. Iki carane adab supaya apa nasihat iki dilebokno Allah nang atine pendengar. Mangane aja heran umpamane sampean ngandani bojomu, ngandani anakmu kok dibantah umpamane. Itu bisa jadi olehmu ngandani tanpa adab, tanpa cara saka Gusti Allah. Kowe ngandani bojomu, Dik, dadi wong wedok kudu basa karo wong lanang. Dadi wong wedok kudu marut karo wong lanang. Iki ki ngomong ngene iki, sing pertama kudu mok niati, niat ingsun ngandani awakku dhewe. Ya, ngono, kowe ngandani kancamu, kowe ngandani sapa wae dulurmu, sing mok niati pertama apa? Ngandani awake dhewe. Supaya apa? Supaya setan iki ora gedhe, nafsune ora tambah gedhe. Mergo ana wong
kandhan karo wong tujuane ben ketok gagah. Tak kandhalane cah ben aku ketok ngalim, ben aku ketok wong sing apa jenenge ku ahli ibadah kleru nang ngene iki. Kayak kok mau niati ngene iki omongane dhewe, nasihate dhewe ora ngarah mleb. Oke, nasihati wong anak bojo kabeh, sing penting anak bojoku angfusakum wa ahlikum. Nah, sing pertama kudu kandhakno niat ingsun ngandani awakku dhewe. Kowe nek wis mau niati ngono olehmu zikir, olehmu nasihati wong, atine wong sing mau kandhani iku mau urusane Gusti Allah bakal dileboni ilmu karo Gusti Allah. Makane kiai ku ora kena tertipu karo basane santri, ora kena tertipu karo munduk-munduke santri, ora tertipu karo oleh jelasno penake oleh jelasno ngaji. Aja tertipu karo meniku. Mergo nunduke santri, basane santri, penake oleh jelasno kiai iku ora jaminan santri entuk ngel. Saiki ana kiai difasih-fasihno, dipenak-penakno oleh ngomong umpamane. Tapi niate kleru. Lah ngene iki ora ndadekno hasil. Dipenak-penakno oleh apa jenenge? Oleh ngaji, oleh nerangno, oleh mahamno, dipenak-penakno. Tapi niate kleru. Ngaji kaya ngene iki ora nggawa manfaat. Iku makanya dzikir perlu anggo adab. Kiai-kiai zaman biyen kaya kiai besar sampai Mbah Maimun, Mbah Su'aib, Mbah Man. Iku nek ngaji, awakmu ngaji ora ngarah paham. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa uta mengkono-mengkono crut. Ngono paham kowe? Wa huwa uta mengkono-mengkono crit. Ngono iki paham kowe? Ora paham. Maksude ku yo apa? Ngomongnya itu ndak paham, kowe gak paham. Tapi buktine santrine dadi kiai kabeh. Iku berarti apa? Ngajine, zikire, nasihate nganggo pakem sing bener. Niat kawitane napa? Krana nasihati awake dhewe. Eling-eling. Yo an wis nek ngandani anakmu yo ngono. Jadi pemenangke ngandani anakmu walayu itu sampai mulai popodok ora nggo kitab malah nggawa apa? Nggawa nota sepeda mon. Lah ngono ku mau niat pertama kali apa? Niat aku ngandani awakku dhewe. Ya, iku supaya apa? Supaya wong sing mau kandhani iku dibuka atine karo Gusti Allah, dipahamno ngilmu-ngilmu syariat saka Gusti Allah. Wis pokoke ngono iku adabe. Mangane kaya ngono mbok niati ngono. Kayak ngaji ngene iki niati ngaji kanggo awake dhewe. Wis ana wong kono ngrungokno ya karepmu ora ya karep. Mangane jangan tertipu karo munduk-munduke santri. Nek pas ngaji munduk nang ngarep tenan niku koyo-koyo alah. Sesuk ya ora mlebu mah. Makane aku blas ora tau urusan kaya kono ora ya wis pengane wis hasil. Ora karo wong nek mergawe niate apa? Nubrih rahmate Gusti Allah. Wis iki wis ora semedawano. Niat ingsun mergawe nubrih rahmate Gusti Allah minangka aku menungso dikongkon karo Gusti Allah. Wis dadi ke mergawe wis berhasil nuruti perintahe Gusti Allah. Tek kasil mergawe dek ora wis berhasil. Wae buka wis pokoke ngono wan. Niat ingsun buka mergawe mulih rahmate Gusti Allah. Dek ana wonge dek ora penting, sing penting niatmu rizki Allah sing ngatur. Terkadang awak dhewe iku luwih mantep karo mergawane dhewe. Terkadang awak dhewe iku luwih mantep karo uteke dhewe. Terkadang awak dhewe iku luwih mantep karo relasi sing akeh. Semakin banyak relasi, semakin pinter ngomong, semakin ngentokno duwe. Iso ta? Urung mesti duwe iku sing ngatur, rezeki sing ngatur Gusti Allah.
Paham nggih? Pokoke kok ngono. Pojok kulino ngandel njaba mau sepiro. Ya, paham nggih? Njaba iki wis ngono-ngono tok ae. Demokramik dek ora nek pangeran orang ngawe rezeki ora ngarah ngawe rezeki. Paham kowe, Wan? Ono ae bahasane. Mi kok mi luar negeri fusi kabeh. Iku tujuane apa iku? Ya, pokoke mergawe nuprih rahmate Gusti Allah iki adab. Kenapa kok kok takon nganggo adab? Mergo kene ora nganggo adab, mergawemu nganggur, wiridanmu nganggur, ngajimu nganggur. Tidak sesuai ekspektasinya. Lho, ngono wan gak roh kowe ngono ya. Fadlu la ilaha illallah, utai keutamaane la ilaha illallah. Lama dakhala Sayyidina Ali Ridha An-Naisaburi raqiban ala baghlatihi fi mala'in adimin minan nas talabu minhu ayusmi'ahum hadisan an abaihi al-kiram faqala haddatsani Abi Musa al-Qadim an abihi Ja'far as-Shadiq an abi Muhammad al-Baqir an abi Ali Zainal Abidin an abihi al-Husain an abihi Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajmain qala haddatsani habibi wa khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haddatsani Jibril qala haddatsani Mikail qala haddatsani Israfil qala sami'tu Rabbul Izzati yaqul la ilaha illallah hisni faman dakhala hisni amina min adab. Ya hadis. Saking Ali Ridha. Pas Ali Ridha menika apa kepanggih kalih jamaah kata. Kalih jamaah kata. Fi mala'in azimin jamaah kata. Lah, sangka jamaah iki kepengin takon kalih Ali Ridha. Ya Syekh, kula nyuwun hadis. Sing hadis niku saking mbah-mbahe jenengan. Sing hadis mau ana sanad sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhire saya Ali Ridha niki kandha, aku entuk hadis iki sangka bapakku. Sinten? Muhammad sinten? Haddatsani Abi sangka Abi Musa al-Qadim. Abi Musa al-Qadim sangka abahe Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq sangka bapake sinten Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir sangka bapake Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin sangka abahe sinten Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi sinten Ja'far Shadiq iku duwe bapak sapa Ali Ridha duwe bapak jenenge sinten Musa al-Qadim. Musa al-Qadim duwe Ja'far Shadiq sampai tok Sayyidina Piyambake ngendika aku ku entuk hadis sangka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi entuk hadis sangka malaikat Jibril. Malaikat Jibril entuk hadis sangka Mikail. Mikail entuk sangka Israfil. Israfil entuk sangka langsung Allah Subhanahu wa taala. Ngendikane Allah ngene. Sami'tu Rabbal Izzati la ilaha illallah hisnun faman dakhala hisni amina min adabi. Ngendikane Allah zikir la ilaha illallah iku minangka hisnin apa? Hisnun iku apa ya Mbah? Benteng penjaga. Jadi maca la ilaha illallah iku benteng atau penjaga. Sapa wonge sing mlebu penjagaanku, wong mau bakal aman sangka azabku. Jadi iki kokoh iki, benteng sing kokoh. Ngendikane Allah, sapa wonge sing maca la ilaha illallah berarti wong mau padha karo mlebu bentengku. Sing mlebu bentengku selamat sangka azabku. Nek mau anggap panci urip perkoso iku azab, nek mau anggap panci urip ora penak iku azab, maka apa sing mau lakukan maca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Semaca la ilaha illallah wis iku minangka apa? Benteng. Benteng apa wae? Pokoke iki ngendikane Allah. Allah ngokondo kanggone Israfil, Israfil karo Mikail, Mikail to ngene Jibril, Jibril sampai Kanjeng Nabi. Saiki tok awakmu. Iki ngendikane iki langsung saka Allah. Sapa sing kepengin mlebu bentengku maca la ilaha illallah. La ilaha illallah kalimat sing iso ngapus dosa-dosane menungso. Ana wong dosa 80 tahun mergo ora mlebu Islam. Barang maca la ilaha illallah minangka mlebu Islam dosane terhapus. Lah saiki ku aneh. Wong maca la ilaha illallah malah didarani syirik nang ngene Gusti Allah, didarani bid'ah. Ana wong kandha maca la ilaha illallah ping 100, ping 200 nang kuburan, iku apa manfaate? Kanjeng Nabi ora tau nglakoni. Kok gak diangen-angen? Maca la ilaha illallah pisan wae iso menghapus dosa 80 tahun. Lho iki wis mlebu Islam, maca la ilaha illallah kok didarani metu saka Islam. Aneh ta gak aneh? Aneh. Didarani bid'ah. Kanjeng Nabi ora tau maca ngono ku ora tau. Ya gak tau. Lah iku apa jenenge pikirane wong-wong sing ora jelas. Wong maca la ilaha illallah iku iso kerengi dosa, barang wis mlebu Islam kok malah jarene dosa iki tangeh nganggo lamun. Al-Fatihah.